Para sederek kang kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggih malih ing wekdal menika kagem nyinaoni piwucal sekolah Sabat. Boten kraos kita sampun dumugi ing piwucal kaping 12. Saderengipun kita lajengaken, kula badhe maosaken ayat pengetan kita ingkang dipun pendet saking buku kalih Timotius tunggal ayatipun 7 mekaten firmanipun Gusti. Awit kang diparingake dening Gusti Allah marang kita iku dudu rohing kajirehan, nanging roh kang nukulake kakuatan, katresnan lan katertiban. Monggo kita sami-sami ndedonga. Duh Gusti, kaula ngundang kuasanipun Roh Kudus supados sesarengan lan nuntun kawula saengga rikala nyinaoni lan ngringkesaken piwucal sekolah Sabat menika saged migunani dumateng kawula sami. Sedaya menika kawula aturaken kanthi rendahing manah ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sederek, saderengipun kula nyuwun ngapunten bilih swara kula rada enten gangguan sekedhik rada serak nggih. Nek serak boten napa-napa, kita lajeng terus. Boten ngirangi maknanipun piwucal sekolah Sabat kita. Menawi kita emut malih ayat kala wau ingkang kita sampun waos, nggih menika Gusti Allah maringaken utawi maringi roh ingkang nggih menika boten roh kajerehan. Nggih, jereh kan. Jereh niku kita sampun mangertosi nggih menika nek enten tantangan menika boten purun ngadepi. Nanging ing ayat menika dipun sebutaken bilih Gusti Allah menika paring roh kekuatan. Niki ingkang penting. Ingkang perlu kita garis bawahi, roh ingkang maringi kekuatan menika. Menapa? Soalipun piwucal sekolah Sabat menika kita badhe nyinaoni ngengingi nubuatan ingkang dipun pendet saking buku Daniel pasalipun kalih, Daniel 3 lan dihubungaken kalih buku Wahyu pasalipun 13. Kisahipun kula ringkesaken nggih menika kisah ngingingi kerajaan. Nggih, kerajaan. Menawi kita waos ing buku Daniel pasal kalih, kita saged pikantuk gambaran perjalananipun panguripan donya menika. Nggih menika sang nabi, nggih menika sang Daniel piyambak mendet dasar nubuatan menika dipun pendet nggih menika ngingingi rikala piyambakipun dipun buang istilahnya nggih ngingingi kerajaan Babil. Lan kita sampun mangertosi nggih menika Nebukadnezar menika dipun paringi mimpi ingkang nggih menika ningali patung ingkang sirahipun menika saking emas, kemudian lajeng menika dodonipun perak, wesi, tembaga lan kemudian wesi campur tanah liat. Nggih menika ing jari kakinipun nggih. Kita sampun mangertosi menika. Nggih ringkesipun kita menika sampun wonten ing wektunipun wesi campur lemah, lampung campur tanah liat. Nggih menika mboten saged dipun gathukaken. Ngingi sejarahipun bangsa-bangsa menika ing piwucal menika ingkang dipun lebetaken ing nubuatan menika nggih ngengingi kerajaan utawi negari
ing Eropa menika. Khususipun ing wekdal menika nggih menika keraton utawi kerajaan Inggris kalih Jerman. Nggih sejatosipun nika sederek. Nggih sejatosipun sederek. Lan kathah bangsawan-bangsawan nggih menika tiang-tiang ingkang darahipun biru menawi kita sebat ngaten menika sampun kawin mawin. Nanging napa hasilipun? Hasilipun tetep boten saged nggih menika nyatokaken nggih ngempalaken sedaya menika. Milane muncul nggih menika perang dunia kaping setunggal. Nah niku bukti keturunan kawin mawin antar bangsa menika boten saged ngalangi peperangan. Lan akhiripun terwujud. Nah niki salah setunggaling bukti bilih nubuatan ing buku Daniel menika digenapi. Nggih. Nubuatan niku dijangkepi. Nah, lan kita lajengaken nggih. Lan kedadian-kedadian menika urut nggih. Urut terus. Nggih menika saking Babel, Medo Persia lan salajengipun ngantos ing wekdal menika. Menika runtut. Nek tahun-tahun ini menika saged kita waos ing buku kita piyambak utawi kita ulangi nggih nubuatan-nubuatan ingkang sampun kita sinaoni. Niki buktinipun. Dados nubuatan menika boten namung sekedar ramalan nanging rancanganipun Gusti Allah ingkang kedadosan. Menawi kita lajengaken ngengingi kerajaan ingkang dipun napa nipun dipun dekaken kalih Nebukadnezar menika terusipun sakwise ngimpi menika dipun terjemahaken dipun artekaken lan Nebukadnezar nggadahi gagasan supados piyambakipun tetep dados penguasa. Piyambakipun nggih menika ngedekaken patung ingkang sedaya dipun asalipun menika bahanipun menika saking emas daya. Niki kepinginanipun Nebukadnezar. Niki salah setunggalipun kejayaan, salah setunggalipun nggih kesombongan ugi. Soalipun menapa enten tiyang ingkang dipun sebat ing bocah sekolah sahabat menika nggih menika Sadrak, Mesak lan Abednego menika dipun peksa supados nyembah patung menika. Nanging piyambakipun boten purun. Nggih, jatosipun bukti penyembahan menika boten namung bungkuk nggih, bungkuk. Nanging nggih menika maringi perhatian ingkang agung. Niki sing dipun atekaken apa? Nyembah. Dados Sadrak, Mesak lan Abednego menika nglawan perintahipun Raja Nebukadnezar. Napa akibatipun? Akibatipun nggih menika piyambakipun nemoni penghukuman. Nggih, nemoni penghukuman. Bapak Ibu, para sedaya, Nebukadnezar menika terkenal nggih kados jiwanipun Lucifer. Pas piyambakipun ten swarga nggih, ten swarga. Nggih menika piyambakipun nolak supados nyembah dumateng pencipta. Ya, penciptanipun. Lan malih piyambakipun menika sombong. Nggih, Lucifer menika ambisius lan mementingaken piyambakipun utawi mementingkan diri sendiri lan sombong. Niku nyata ugi ing dirinipun ing awakipun
Nebukadnezar. Dados identik menika. Ya, identik sami. Sipatipun Lucifer menika nggih menika wonten ing dirinipun Nebukadnezar. Lan piyambakipun nggih menika meksa supados nyembah patung kala wau. Lan tiga lare-lare Ibrani kala wau boten purun. Piyambakipun luwih becik nerima penghukuman. Ya nerima penghukuman. Soalipun piyambakipun yakin lan percaya bilih piyambakipun menika tetep ngikuti Gusti Allah, piyambakipun badhe dipun kuwataken lan badhe dipun paringi solusi. Lan niku terwujud ing tiang-tiang Ibrani kala wau bilih piyambakipun dipun lepasaken kalih paukuman ingkang dipun sediakaken kalih Nebukadnezar. Lah niku dipun menawi kita lajengaken ten buku piwucal kita nggih menika dinten Selasa niku enten hubunganipun patung Nebukadnezar kala wau kalih patung ingkang dipun serat ten buku Wahyu. Umat-umatipun Gusti mangke nggih dipun peksa supados nyembah patung binatang. Patung binatang menika artosipun nggih menika setunggaling kuwaos ingkang meksa piyambakipun dipun sembah, dipun akoni sedados penguwasa. Niku artine istilahipun patung binatang kala wau. Nggih, patung binatang. Dados niki mboten wujud menungso, tapi wujud setunggaling kuwaos ingkang saged meksa umat-umatipun Gusti Allah nika supados nyembah. Nanging napa ingkang perlu? Ingkang perlu menika umat-umatipun Gusti kedah tetep emut kalih pengalamanipun Sadrak, Mesak lan Abednego. Nggih menika dipun paringi solusi, dipun lepasaken saking paukuman. Nah niki ingkang perlu artinipun nyembah nggih, artine menawi kita praktekaken ing wekdal menika, artinipun nyembah menika buku Sekolah Sahabat kita nyebutaken ing dinten Selasa menika penyembahan ora mesti artinipun bungkuk lan maringi ukupan. Masya iku nggih saged. Nah, niki penyembahanipun nika. Nuwun sewu, kula tak watuk nggih. Kita nyembah apa wae sing akeh perhatiane maringi kita menika setya. Niku artine sembah. Artine napa kemawon ingkang kita perhatikaken ngluwihi Gusti Allah nggih niku penyembahan patung binatang. Niku ingkang perlu nggih. Kemudian salajengipun menika wau kan pengalamanipun lare utawi nem-neman Ibrani ing salajengipun menika nggih kaping kalih nggih menika ngingingi tiang-tiang utawi umat-umatipun Gusti Allah ing jaman gereja mula-mula. Ing awalipun gereja menika dipun bentuk. Ya gereja menika dipun bentuk nggih menika kathah tantanganipun. Nggih, kathah tantanganipun. Mboten gampil kados kita ing wekdal menika. Ing rikala niku ingkang dados kesalahan menika nek tiyang maca Alkitab niku kesalahan sing ageng. Niku kudu nampeni penghukuman. Niku dipun alami kalih umat-umatipun Gusti Allah ing jaman gereja wiwitan. Nanging menapa umat-umatipun Gusti menika tetep setya. Lan akhiripun pekabaran kekristenan menika saged ngantos dumugi dumateng kita ing sampai wekdal menika.
Niki buktinipun bukti kesetiaanipun umat-umat Gusti Allah ing gereja wiwitan. Nggih menika piyambakipun tetep setya. Lah mungkin enten pitaken nggih, pitaken lan niki ngenyengi apa sih sakjane sing dadi intine sesembahan dumateng Gusti Allah lan sesembahan dumateng patung binatang menika. Nggih menika boten sanes malih, nggih menika ngenyengi penyucian dinten Sabat. Soalipun menapa? Alkitab nyebataken bilih tiyang menika nyucikaken dinten Sabat, berarti piyambakipun menika nggih menika ngakoni Gusti Allah menika dados pencipta donya lan saisinipun. Dados niki ingkang perlu milane kathah kuwaos-kuwaos ingkang badhe ngerubah penyucian dinten Sabat menika. Nah, kathah ingkang badhe ngerubah. Nanging napa ingkang perlu nggih menika sabatipun Gusti Allah menika sabat dinten kaping 7 menika sabatipun Gusti menika kedah dipun sucikaken. Soalipun niki perintahipun Gusti. Perintahipun Gusti. Lah niku badhe kedadosan. Badhe kedadosan. Nanging kita perlu emut bilih kita setya, nggih, bilih kita setya lan kita mboten ajrih kados ayat inti kala wau, kita dipun paringi kekuatan kalih Gusti Allah kagem ngadepi nggih menika napa nggih ancaman-ancaman ingkang ngajak kita menika badhe mblenjani perintahipun Gusti Allah. Dados sepindah malih kula waosaken ayat pengetan kita kala wau ingkang dipun serat ing buku kalih Timotius tunggal ayatipun 7, awit kang diparingake dening Gusti Allah marang kita iku dudu rohing kajirihan, nanging roh kang nukulake kekuatan, katresnan lan katertiban. Niki tetap kita ingat, kita emut supados napa kemawon ingkang kedadosan ingkang saged nglekangaken kita supados nyembah patung binatang, kita mblenjani kalih perintahipun Gusti, nggih menika mboten nyucikaken dinten Sabat malih, kita kedah emut menika. Bilih Gusti Allah paring kekuatan dumateng kita sedaya. Mekaten piwucal sekolah Sabat, mugi Gusti tansah memberkahi. Monggo kita ndedonga. Sepindah malih Gusti, kawula ngaturaken gunging pangasami, bilih paduka sampun mimpin rikala kawula nyinaoni lan ngringkesaken piwucal sekolah Sabat menika. Mugi menika saged migunani kagem ningkataken iman kawula piyambak-piyambak lan kawula tetep ngundang rohipun Gusti supados paring kekuatan dumateng kawula sami. Sedaya menika kawula aturaken kanthi rendahing manah ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Matur nuwun, sugeng pinanggih malih ing wekdal saklajengipun.